Duh, ya apa iki? Ngenteni pasien gak teko-teko. Kadang rame ya, kadang sepi. Kadang sepi ya kok ngene iki. Semangat kan sing anu. Aja ngene iki malah sepi malah. Iki. Ngene wong ana wong rene aneh-aneh. Ana sing ndak ana PT, jadi PT gak ngendok. Ini gak dipakani to ngendok. Ya. Itu yang ngono. Pasiennya nganakno kucing. Kucingnya cari tak mulih. Kucing kan gak dipakani te mulinan. Wes, nek mau kacang opo. Lanang wedok. Kemarin nggak oleh sebelum Belum spray, Pak. spray. Nggih. Nuwun. Nggih. Badhe tanglet iki Nggih. desa Mringin nah. Oh nggih itu laras desa Mringin. Terus ten mriki wonten tiyang ngertos. Sinten namine? Pak Suro. Suro. Oh nggih. Nggih. Omah ngadep kidul. Jenengan pundi? Kula Slokerto. Wah, tutup nggih. Nggih ngojek niku ngandhapen ngajeng niku. Buku Sumerat tanggane pundi? Nggih disebani ajar-ajar. Iki sampean anu iki. Nggih. Jangan wenceng lurus langsung Nggih. belok kanan lho yo. Nggih kanan lah. Belok kanan. Kok sampean tangkat mriku Pak Suro ngoten pun Sumerep sedaya. Yang ngojek kan pun Sumerep. Nggih. Masih tanggung. Karena griyane cat napa? Cat putih. Masalah putih, Oh, nggih putih, putih nggih, wonten nggih. gledeki ngoten ngajenge. Oh. Gledeki. Oh, nggih. Biasanya omah enten sepeda-sepeda, kursi-kursi. Oh, nggih. Oh, yang putih kunjung mriku niku. oh, nggih. Nggih lan enten mriki jodoh mriku nggih. Nggih. Oh, nggih. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, sampean bal mriki nggih. Nggih. Sampun matur nuwun monggo. Pareng. Nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perlu apa? Paling ngono. Lah kok wong tapi waduh kok krungu yo. Paling yo iki jamane ngene kok. Wis mantar jodoh ae wis. Mandarake jodoh sama Pak Sur. Apa wis anu wis kate mengko ngene. Yo wis yo mengko. Ya wis. Wis bengi turu le. Ya sak mule Pak nggih. Bengi. Iki omahe. Iki balik iki yo omahe. Jare cat Oh, foto. iya cat putih. Oh, iku apa wonge, Dik? Ana wonge beneran. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Monggo pinara. Oh, nggih. Monggo. Monggo pinara. Nggih. Ngeten lho, Mbak. Kula mriki Apa? niki enten perlu. Nggih. Kucing kula. Apa kucing? Gak iso ngendok ngono. Ical. Oh, tak kira gak iso ngendok. Lah kucing kok iso ngendok, wong kucing gak ngendok. Sanes tabang. Oh. Nggih, mantun kula pakani kok moro-moro kula sak ngajeng kok moro-moro ical ngoten. Oh, iya. Larang. Larang Oh, kok piro? 50 juta. Waduh, Larang, Mbak. temen, Mbak. Tuku teng mriko lho. Nah, kapan lho? Dino apa? Sing anu ical niku Selasa Kliwon. Sosok kliwon. Nggih. Waduh bulet iki. Oh. Bulet. Kok iso mbulet? Iya, bulet iki. Temenan bulet. Niku senengane Nggih, Mbak. istri kula. Oh, Kesayangan. tak deloke ya. Oh iya, iki anu iki. Kucinge melok sapi. Kula ngelak, Pak. Asal Lho, ojo ngombe iku. Gak oleh. Teh. niki ya. Iya bahaya. Soalnya melampah jogi ngajeng niku wau, Mbak. Tepe matar-matar letiyang. Gak kesasar ya. Mboten. Alhamdulillah gak kesasar. Terus ya apa? Rokok niki. Oh, juga oleh rokokan. Kabeh gak oleh. Bahaya. Gak oleh. Bahaya lek rokokane kok iso temenan gak iso ngilang teman kok. Terus dos pundi kucing kula, Pak? Ini wis, iki kucing dilah bulet iki, tapi ancen ono ndek sapi. Ya napa sih kok ndek sapi? Iya melok sapi ancene. Melok sapi. Nggih. Melok sapi ku nguyuan. Heeh. Sapi ini nguyuh, melok nguyuh. Lah itu kono ndek sapi iki iya. Tetapi saged waksul napa mboten, Pak? Iso wis. Lah gak mulai ancene kesasar. Niku napa, Pak? Kayu iku. Nggih nun tanglet nggih nun 1000 lho nggih. Gak apa-apa tuh kono. Gak apa-apa. Enten jarane ta, Pak? Ono iki sejarahe. Gimana kayune mati? Nggih, tapi lha niku kok wonten Iya, kayune mati wis garing. Terus lha niku sing Cuklek. Lho iki ancen ono anu Kok dhewe. wonten daun-daune? Heeh. Iku daune ore. ono isine wae, Dik. Iya. Mulane iki kate di
tuku wong gak tak oleh lah. Ini kok, Mbak. Yo, iki keris, lah iku kayak ndelok iki. Oh, Kris napa namine, Iki Mbak? jenenge keris kala munyeng. Jadi lek didelok ngene jane ndeloke munyer ngene, jenenge kala munyeng. Oh, nedine muter nggih. Iya, wong jenenge kala munyeng yo ngene. Nggih. Terus lek badhe ningali ya ono apa? Ya ngene munyer ngene. Terus Oh, ndek puter dikit. Wis sik. Mbak lek kok mboten mutere kok lali ya. mboten saged. Iso lho, balik maneh lho. Lho. ngoten Apa ta? iki lho. Lho. Apa ngene aja nih. Ya mboten wae biasa ya, Mbak. Maksudnya Nggih jenengan tingali kucing kula man, Mbak. Oh. Wah, Lho. oh ngoten ta, Mbak? Oh iya ta ngono iku. Ojo kuwatir. Kucinge pok iki melok kucing, melok kucing. Melok sapi. Nggih. Heeh. Oh, nggih. Melok Nggih, sapi. Mbak, nggih. Jenengan tingali. Lho, niki bandeng. Iki Lah iki ojo sampe anu iki. Iki lek ana wong sing kula anu. betang sal ta? Lho, oh kepin mendelik tok banding. Toto biyo. Damel anu juga kula. Mendelik tok bahaya. Heeh. Mulai Cok ya. ati gak mendelik tok wong ajene motone ngono ajene. Delok. Motone ngono. Lho yo. Oh, nggih. Iya ta mulane gak oleh. Gak turu-turu. Heeh. Temenan. Ya apa wis? Lah niki angsalan betang. Wis iki ngene ya. Nggih. Yuku iki tidake gowon ya. Oh, nggih. Gowon jembekno. Oh, Engko kucinge iso mulih. Piyambak ngoten ah. Oh iya, iso mulih. Nggih pun. Dadi lek gak anjene gak mulih berarti yo kesasar. Lah niki kula betang sal. Oh gak apa-apa wis iku wis. Kula betang nggih. Iya ya mbien. Oh, iki kok Disawur-sawuraken Oh ngoten. iya wis sawurno wis. Sane anu nggih. Niki nopo? Lho wis iku. Oh, kucinge kok iso balik. Oh ngono wis. Nggih. Iku kanggo lek ngombe. Sampeyan ngombe kucinge lho, Oh sanes iya kula iya. lho. Oh iya iya wis, heeh. Ya wis. Nggih pun. Nggih. Sarene pinten, Mbah? Saren. Nggih. Piro lek salah iki? Aku iki Ojo larang-larang, Mbah. Nggih. Niki mawon nggih. Mboten beton napa-napa kula. Dompet kula katut ten ojek niku wau. apa iku? Rokok kali korek pun. Mosok anu ndelokaken kucing mawon tek larahe ban niku nggih. Gak saken sing poso ndelok lho sampe gak turu. Aduh, Mbah. Gak turu ancen gak ngantuk. Nggih kula nuwun sewu tulung mesti tulung niku ten jenengan, Mbah. Lho lah iya. Nggih. Nggih. Wis gak apa-apa wis tak terima wis. Nggih. Hati-hati ya. Nggih pun matur nuwun. Iya iya. Betang lho niki Iya nggih. iya wis. Sampun Hati-hati. monggo. Heeh. Nggih. Assalamualaikum. Kok kucingnya malu Waalaikumsalam. Oh, nggih. Ki opo iki? Wong jauh tolong. Sarene rokok. Delok kari piro rokoke? Mbok sik akeh. Ya wis gak apa-apa, kucing rezeki. Terima ae masih rokok. Gosok aku iki nek ngenteni pasien. Sampai ledat. Terus sampai sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga binara. Halo. Salim sik. Ini ya. Hei, iki lho. Ana apa? Wis nunggune yo ngadepe sing kenceng lanang bae iku. Dadi anu. Sa. Murian ngene lho, sing kenceng lho, ngono. Ngapa lu ah? Ana apa? Konaan iki lho. Mari teko gunung dilene kancane iku lho. Mulai-mulai, hah? Gunung ndi? Gunung Gelut. Lho, jare gunung kok gunung kembar. Kira siapa? Iku. Lah wong wedok lho. Ya apa? Teko gunung Gelut mulai-mulai koyo ngene malah. Santai. Mari camping jenenge ngono. Mari camping? Heeh. Terus ya apa? Ya pedine anu kalau Ngono iku ya? kena iya. Pedine. Sama delok. Tangannya rek ladik. Aduh, Mimi. Aduh, Mimi. Aduh, Mimi. Apa yo ana sing ngeloki. Hah? Mimi, ana sing ngeloki. Mimi. Ana sing ngeloki. Terus ya apa? Ya iki syaratnya kudu anu. Tanteng. Tangan. Tangannya menang. Golekno. Perlu nih penake ya kono, Bang. Iya sik. Aku iki. Ngadep rono. Hah? Ngadep rono Siapa? ngukur. Iku ana sing ngeloki gendong mburi. Gendong buri. Heeh. Tak nang kok mburi.
Tetep namburi. Ada beri. Namburi. Ada iki lho. Namburi kok. Bos rek. Ki kenceng. Pokokmu iki lho. Wis udah buka pintu. Yuk, bos rek. Wis ta meneng diwarasno kok ya apa ta iki. Wis. Wis ya. Wis. Atur nang arep. Aku nawar beri. Ya bawa rek. Iya, Bo. Coba. Iya, Bo. Pena. Oh, kurang oleh ngene iki. Sing kurang pena. Sing tak takoni jenenge. Jeneng sapa? Pura-pura. Lho, kura-kura nane ya. Iki padha kok namanya ngono. Lek ben mari magrib padang. Ngono ya. Golek Sumiati. Lek mari magrib iku bae mesti. Apa Sumiati? Karo aku. Bae Kenal aku Sumiati. Hah? Wong gelut. Wong ndi? wong gelut. Wong gelut. Wong kelut ya. Enggak, wong gelut. Wong gelut. Ya pokoknya nang anu wae nang warung lho. Wis ngene wis. Sale apa ya? Ngene lho, Pak. Panangku iki ya salah ngono. Aku ki dijatuhi lu karo bapak ibuke wong malas to. Golekno ngono. Yo mesakno. Salim ben iki sekolah arek ngono lho. Iya. Lah lagi terus lagi sekolah ta, Bang? Asyik apa carane jadi waras lho. Tangan. Tangan kene. Oh ya sik ta. Nggih. Oh iya. Wis. Ya, Bo. Aman. Aman. Enak. Aman apa? Wis penak. Iki apa iki? Ya, Bo, ya. Apa iki? Ya, Bo. Bro Joni. Oh, iya, udah iya, sip. bener. Sip, Pak. Iya. Tuh. Sip. Aduh, Sip jalan lek. Ki, ku sirek Hah? cepet ya, Bu. Yo, sapa jenenge? Ebi. Ya, ya Waras. Ebi. Waras. Wis. Suwun lho, Pak. Oh iya, Ebi iya. jeneng. Sai. Suwun. Suwun. Hati ya. Cepet temenan iki. Suwun. Lho, Kok salaman mbek sapa sih kok niku? waduh, iya. Keliru. Ya wis ya. Wis Oh, kalian ngefeke, Pak. Oh iya, biasa karen-karen ngono. Ya wis. Tapi gak apa iki Wis yo. gak apa-apa aman. Wis ya wis. Ya wis. Aku ae Ebi. Ya wis. Ya, saya. Kakak iki mang delak dulun lho aku. Wis Ya, suwun lho, Pak. Oke, monggo. Ama apa ngarepne mana yo? Oh nggih, monggo. Cek kasih duwe aku, Pak. Oh ya wis. Wis. Iya. Monggo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salaman. Assalamualaikum. Assalamualaikum sing bener ta, Pak? Koyo wong gendeng ae. Ayo. Ngono. Ayo wis lho. Ayo. Ya, apa sih? Ngono lho. Wong pedukun kok diutang ya iki. Pedukun diutang. Ajene wis apa wis kadung kantong duwe. Karena wis awak niate nulung. Apa dina iki Mang Rek? Mangono ndak anu arek gendeng tapi gak oleh apa-apa. Diutang. Apa gara-gara kita pindah ini. Lek ngenteni pasien kedua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak balik meneh. Waduh ya gak apa-apa wis kok sing Mbak iki wis siapa yang bantu. Ana apa? Iki nyeterno koncoku. Iya apa? Ana apa keluhan? Sampeyan ngomong. Loro kabeh apa? Ya cek ngomong dhewe ta, Lah Mas. iya loro kabeh apa linu kabeh apa sikile pincang apa? Oh, sikile pincang. Aku pengin golek jodoh, Mbak. Oh, kebising dhuwur apa sing ngendek? Apa Sing gede dhukur ya gak Oh, sing apa-apa, gede Mbak. dhuwur ya ono kok. Kowe iku endi Mang arek Mang? Itu. Jerapah iku ngendi? Ya coba wong aku wong digawe jerapah. Ya sing pasti kuwi jodoh ya. Pengin jodoh. Ayo. Polahe tak jak rene. Kucingku mulai, Mbak, wisan. Wis mulai. Wis gak nguyuhan. Wis ora. Oh iya. Wis balik nang kono nang kandang. Oh iya. Nang habitat Hmm? Nang habitat Apa habitat? nang bojone. Oh nang bojone. Lho mosok kucing bojo sapi. Ora iso ta. Wong gede. Wis. Ya wis. Anjene golek jodoh iki sak kudu ana syarat anjene. Syaratnya apa, Mbak? Syaratnya kudu sik Omongan. Sik mi anu man. ngomong apa, Mas? Ngomong Ngomong apa? apa? Ora ngomong apa aku, Mbak. Lho kok Oh, krungu-krungu sama niku. Oh iya. Enggak. Iya ora patek krungu wis kakean kan. Apa ini? Oh iya. Jodoh sampean gede dhuwur. Jare njak yang gede dhuwur.
Njaluk gede dhuwur. Aja temen-temen tapi gede dhuwur ya. Sapi. Yang sedang iya. Iya. Apa sing jangkep masih gede dhuwur. Opone Mbak sing jangkep? Ya sikile, jago yo sikil papat yo gak cocok Gak lah. cocok banget sikil papat. Sing cakep yo. Sikil papat sapi. Iya, iya gede dhuwur padha ae. Regane larang. Ya wis. Wis saiki anjene njawab sing gede dhuwur. Sampeyan tak kei ijazah iki. Ya. Iki sampeyan go mulai. Waduh rat karek kembangnya. Iki go mulai ya. Ah. Oh, iki mbak ndek omahku wae lek kene. Lho sece ku kembang ku sampean gak karo mekrok ngono. Lho. Kok lek gak tepak duduku ya apa iki? Lho, insyaallah jodoh. Jodoh kucingku balik. Lah iki sampean badakno aku wong mbek kucing. Yo gak apa-apa, nasihati sing penting. Temenan apa iki? Iya, iku angel kembang iku. Temenan iki. Lho, apa sih gak percaya? Lho, ya apa iki lho buktine lho. Kucing mulai tak mulai kesasar anjene wong yo kesasar. Ya. Ya Nambah apa? main kita sarate. Lho iya aku kok sampe dekek. Dekek Dik. Oleh kate Kamar apa longan. Longan. Apa oleh ndek longan? Lho gak oleh ta. Mampu malian. Lah ndek iki lho sing sebelah. Dek. Ndek dhuwur pantal. Lah ngono iku. Areke cek tambah. Iya, engko tambah moro, lek gak moro golekno foto. Kampleng Mbak. Lho iya ta, temu foto wis moro ya. Iya, iya wis. Wis mulya wis. Sing Mbak tak Mbak. Gak apa-apa. Udah ngetek apa? Ayo Mbak. Ya. Oh iya, Tak ana Mbak ya, suwen Iya, Mbak. iya, heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, iki rezeki rek iki rek. Adeloki piro. Lah kok kosong. Aduh, tepak apes tenan. Mang diutang saiki kosong. Tadi dukun sakti gak iso awake ngene. Ora apa-apa wis. Kayak gini. Apa kira? Dadi dukun mangsing diutang. Angkrobe gak ono isine. Aku dilerna lek conane. Temenan isin aku. Isin. Aduh. Temenan isin aku. Isin. Isin aku. Iya. Gampang. Ya. Ayo foto. Foto tambah bangun. Iya. Mana? Mantap.